Kula mugi katruwun wonten ngarsa paduka Sang Mahayogi Begawan Kesawa Sidi. Raden, sira iku sapa? Kula panengah Pandhawa pun Arjuna nggih Janaka nggih Permati. Panembahan saestu cemeplong raosing manah Janaka sampun kelampan sowan sibo ing ngarsa paduka Sang Mahamuni. Raden iya. Ya yes tak tampa sembahmu lan apa darunane dene sira kepengin prapta sapatemun kelawan Kesawa Sidi. Wis dening manah mboten sanes kepengin nyantrik dhateng paduka Sang Maha Pandhita. Tanah sanes kejawi namung kula kepengin pasrah bebasan sarah munggo ing lautan, ula munggo ing rampatan. Sumangga akin paduka kepareng badhe amurba dhateng jiwa raganing Permati Penemban. Dasaripun miturut pawarta ingkang sumebar biyawara ingkang sampun rata bilihing mriki papaning pepakem Kutha Rama. Duh Sang Mahayogi kaparenga nuntun lampahing Permati sageta kula woh kajatening gesang kula Penemban. Raden Panengah Pandhawa, sira kawentaring jagat minangka dadi satriya lananging jagat. Iya. Yen ngono aku ora bakal kabutan nampa pasuwitanira. Watone sira percaya tuh lahir lan batinmu Janaka inggih mekaten Penemban. Kejaba sakiku minangka tandha sih pun bapa marang sira. Dene aku darbe siswa enggal ingkang tuhu setya bekti marang Bapa Guru. Sira tak paringi bebungah maragake tumuli tampanana Raden. Susah sesah ngaranti ngrambat dedongko dangkun kakak rentang Arjuna Ismunira kamanungsan ya gene ngadoh lungguhmu semune ora kepranan atimu. Nggih. Waleh-waleh menapa kula ngertos bilih menika Kanjeng Kyai Kuntawijaya Danu agemipun Kakang Adipati Ngawangga. Nista pocapaning Arjuna menawi kula kedah nampi pusaka ingkang nyatanipun dados piyandeling Kakang Surya Putra. Mila Penemban kapejah ana pundherek kula mboten badhe kuwawi nampi peparing paduka Sang Mahayogi. Saliyaning talaga kadhe langit mambang tang pasulan upamanika bintang tulya kusumaya sumawur sewu bejo kemayangan kang tanpa pepindhan
wangi njaba njromu Arjuna sira satriya sejati lathi lan pakarti nira nyawiji ing lair ngudi karding batin ngesti Gusti wis ora bakal mengo tumpulih lan ora bakal tida-tida maneh pun kang urip tulaten danane dene tandar pirasa serik nadan diduduki diregeti nanging tetep asih tumraping alam uga hambeking geni ingkang kulina masesa lan brasta yen to dadi ratu lan uga satriya kudu wanita tak amu sapa wae sing gawe sulaya nginger pernatan bubrah kahanan nindakake laku murka kuwi kudu mbok sirnakake yaiku rertu angkaraning jagat. Duh penemban piye Permadi kenging menapa setunggaling satriya lan ugi ratu kedah wantun brasta ingkang endang lepat ngunjara para durjana mongko para durjana ingkang katetepaken lepat kala wau kathah-kathahipun boten purun dipun patrapi paukuman kapara malah pados 1000 cara supados uwal saking hukum penemban. Iya mula hambeke kaya dene geni kaya Bathara Brahma lamun ratu ora kendel lan ora dadak matrapi paukuman yekti hukume ora jejeg wibawaning ratu bakal keplorot temah nuwuhake rasa ora adil ingkang tundhane mung diece dening para durjana. Nuwun sewu penemban najan ratu menika jejeg mrasta durjana nanging menawi nayaka ingkang kejibah njejegaken adiling hukum malah ndagangaken panguwaos pidak jempol kalian durjana lajeng kados pundi penemban Raden sing wis sago dadi ratu pancen kudu waspada kaya laku ning geni gelem brasta Raden pancen ya abot ngempakake katresnan lan kewajiban iku yekti mung kudu mawas siji kang tinuju ya kuwi jejeg ing adil. Inggih penemban sak banjure wataking banyu ingkang angka 3 ya kuwi tumindaking panguripan biswa dadi pangarsa ingkang nguripi krana dadi tuk sumber-sumbering sarana kanggo butuhing urip. Banjur lakuning angin kaya dene Bathara Bayu watake bisa manjing ing ngendi papan wae werdine tulaten kanthi bisa ngrengkuh beda-bedaning panembah gegolonganing budaya lan bangsa. Nggih banjur Surya ora mung gawe padhang nanging uga nguripi marang kawulane ngayomi nulungi sarta ngentasake saka memala. Nuwun inggih sak banjure Candra iku cecolok ing wanci bengi yen pinuju wulan purnama padhange sumunar nanging gawe ayem. Ratu kuwi nggone mriksani marang kawulane prayoga ora mung kahanan padhang nanging uga kudu dadi obor ing wanci peteng. Inggih banjur Kartika pepasrening langit endah yen sinawang nentremake rasa turta dadi tetenger lakuning manungsa. Inggih ingkang pekasan hambeking mendung ya mando watake ngempakake dana udan sumawur kaya pakartining Sang Indra Jati uga misesa nganggo bledhek mula adile ratu bisa meruhi ala becik ing menungsa ingkang ala antuk paukuman ingkang becik entuk ganjaran. Inggih panemban ngestaken dawuh cumeplong raos sing manah kula menawi mekaten menawi kula saring-saring jebul lugunipun piwucal Hastabrata kala wau wonten wewarahing lampah inggih menika patuladan sejati. Ya pancen Hastabrata kuwi patuladan sejati. Yen sira bisa dadi patuladan sayekti uga nyrambahi wong sak donya bisa dadi patuladan upama kabeh bisa mengkono jagat iki anane mung rahayu. Panembang ngaturaken agenging panuwun. Iya ya Raden
aja kesuwen tak tundung daliya. Sira wis entuk pepakem Makutha Rama. Tanjakna ana ing urip bebrayan Raden ngaturaken panuwun. Lan balimu tak titipi jeparing Kuntawijaya Danu. Balekna marang kang kagungan ngestaken dawuh Mremban. Meh raina sumubang yang karuna katinetraning Kokarapa sabdaning kukiloreng kanikara kakeketer kene dongane engkong kula nyuwun pamit Mremban. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. Kawula inggih Mremban ngestaken dawuh nyuwun pamit. Mangestungkara Dimas Permadi Siadora mulat panulang rasa lamun to sejatinipun Kakang Dwarawati. Muga-muga Siadi tansah manggih jaya Dimas Permadi.